Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik berkah dalam Gusti. Kados pundi kabar panjenengan mugi-mugi ing dinten menika lan wiwit dinten menika kula panjenengan sami sampun siap matek aji prihatin poso lan sesirik. Amargi menapa? Dinten menika awakipun piyambak mlebet ing mangsa mirunggan. Mangsa ingkang panjang. Inje menika mangsa Prapaskah dipun wiwiti kanthi awake dhewe mlebet ing dinten Rebo Awu. Jih pancen situasi tasih pandemi anggenipun kula panjenengan griyaya akhir Rebo Awu menika nggih saperangan wonten ingkang kanthi nderek misa Rebo Awu. Nanging saperangan umat kedah sacara online utawi ibadat Rebo Awu wonten ing kelompok-kelompok umat. Kepara wonten ugi ingkang ing brayak. Mboten napa-napa. Ingkang baken kula panjenengan kanthi ngriyayakake Rebo Awu, kula panjenengan estu matek aji mbangun niat martobat. Sumadyo kanggo martobat. Nginggalaken diri lan sansaya mbangun kasucian ana ing urip supados sansaya laras kalian kersa dalem Gusti lan sansaya pantes anggenipun nampi sih kawilujengan dalem Gusti. Awit menapa mangsa mirunggan ingkang panjang mangsa Prapaskah menika kirang langkung kawan dasa dinten mangke lajeng pekan suci puncaking pahargyan iman kapita dosane awake dhewe Minggu Palem, Kemis Putih, Jumuwah Agung, Sabtu Suci lan Vigili Paskah, Riyaya Paskah. Tasih malih mangsa Paskah menika 50 dinten katutup kanthi riyaya Pentakosta. Panjang kirang langkung 100 dinten awake dhewe nyawisaken diri kanthi pamartobat ngriyayakake puncaking iman kapitadosan lan gayemi iman kapitadosan ing riyaya Paskah menika sajroning 50 dina ngantos riyaya Pentakosta. Nah wonten ing dinten Rebo Awu menika dados salah setunggal dinten kanggo awake dhewe kabeh umat Katolik wajib poso lan sesirik. Langkung-langkung ingkang sampun genep 14 tahun menika sampun kedah pantang pun wajib. Dados nek mboten pantang menika nglanggar peranataning pasamuan saengga ugi dados dosa. Peranatan poso menika kangge ingkang sampun dewasa genep 17 tahun utawi 18 tahun ngantos 20 tahun menika wajib. Ingkang boten wajib terus pripun? Nggih sae menawi dipun didik pantang lan poso. Wiwit anak-anak, remaja, mbok menawi ugi ingkang adiyuswa kepengin derek poso lan pantang ampun dicegah. Kepara pancen diajak supados sedaya umat Katolik sareng-sareng nyawisaken diri ngriyayakake diri dinoning pamartobat mangsa poso lan sesiri. Sae menawi wonten ing brayat menika damel kesepakatan wujud posone napa, wujud pantangi bebarengan apa. Nah menika langkung sae kangge ngetingalake pamartobat bebarengan. Awit menapa wonten ing kanon 1209 dipun ngendikaaken semua orang beriman Kristiani wajib menurut cara masing-masing melakukan tobat demi hukum ilahi. Tetapi agar mereka semua bersatu dalam suatu pelaksanaan tobat bersama, ditentukan hari-hari tobat di mana umat beriman Kristiani secara khusus meluangkan waktu untuk doa, menjalankan karya kesalehan dan amal kasih, menyangkal diri sendiri dengan melaksanakan kewajiban-kewajibannya secara lebih setia
dan terutama dengan berpuasa dan berpantang. Nah, dados awakipun piyambak, kula panjenengan kabeh umat beriman Kristiani menika wajib miturut carane dewi-dewi mbangun semangat tobat kanthi poso sesirik kanthi sansaya tumindak becik. Mila kawiwitan ing dinten Rebo awu menika awake dhewe kabeh monggo mbangun semangat tobat, mbangun semangat kaprihatosan wonten ing gesang menika kanthi poso sesirik, laku kesalehan sansaya sregep sembahyang langkung kathah wekdalipun kangge sembahyang kangge tumindak becik. Lan anggenipun poso lan sesirik ingkang wajib ing Rebo awu ampun dipahami sak rampunge nampa awu nggih. Ampun dipahami mekaten mergone anggenipun nampi awu menika benten-benten. Wonten ingkang misa utawi ibadat Selasa sonten, wonten ingkang Rebo Injang, Rebo Siang, Rebo sonten. Anggenipun poso ampun dipahami sak rampunge nampa awu nembe poso mboten. Pasane lan sesirike wong Katolik menika dina Rebo awu. Nah, Rebo awu menika kantun awake dhewe lemahami nek wong Jawa dina Rebo menika wiwit Selasa sore jam 6 menika sampun wiwit Rebo. Dadose le poso nggih wiwit Selasa sonten jam 6 nganti Rebo jam 6 sore. Utawa yen wektu biasa Selasa bengi jam 12 nganti Rebo bengi jam 12. Dadi 24 jam poso lan sesirik. Nah, waosan dinten menika ugi paring pitedah dumateng kula panjenengan kados pundi anggenipun kula panjenengan poso lan anggenipun kula panjenengan aweh dono. Mila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Matius bab 6 ayat 1 ngantos dumugi 6 kalajengaken ayat 16 ngantos dumugi 18. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi kersa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kekiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika semana Gusti Yesus ngandika marang para murid dalem mengkene. Elingo, aja nganti kautamanmu kok pamerake ing ngarepe wong-wong karep ben diweruhi. Awit yen mangkono, kowe ora nampa ganjaran saka ramamu kang ana ing swarga. Mula, yen aweh dono, aja kaya wong lamis sing golek alem ana ing sinagoga lan ing lurung-lurung. Aku kandha sak beneri, wong iku wis nampa opahe. Balik kowe, yen aweh dono aja nganti tanganmu kiwa ngerti sing ditindakake tanganmu tengen. Anggonmu aweh dono kanthiya sesideman. Lan ramamu kang priksa prakara kang sumimpen bakal paring lirune. Dene yen kowe sembahyang, aja kaya wong lamis sing ngadeg ana ing sinagoga utawa ing pojok dalan karep diweruhi ing wong. Aku kandha sak benere, wong-wong mau wis padha nampa opahe. Balik kowe, yen sembahyang mlebu ing senthongmu, tutupen lawange lan munjuo marang ramamu kang ana ing asepi. Lan ramamu kang priksa ing asepi bakal paring lirune. Makaten Injil dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti,
kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dados soobor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula, saketo sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, kanthi cekak Santo Matius paring pitedah bilih Gusti nuntun kula panjenengan sami para murid kados pundi anggenipun aweh dono lan ndonga. Menawi Injil menika dipun waos lengkap, menika ugi babakan poso. Dadi aweh dono, poso lan ndonga. Nah menika pas sanget kalian pahargyan Rebo Awu. Awake dhewe wajib poso lan sesirih. Lan ugi sansaya saged amal katresnan, amal kasainan dumateng tiyang sanes. Mila poso ndonga aweh dono menika tigang perkawis sing boten saged dipisahke. Padha-padha penting, padha-padha kanggo olah batin, olah iman. Yen imane awake dhewe kuat, mesti ya poso ndonga aweh donone kuwi ya kuat. Lan ingkang penting, motivasinipun injih menika kados ingkang dipun ngendikaaken Gusti. Ora nggo pamer utawa kareben diweruhi ing wong. Dadi awake dhewe le olah rohani kanthi poso ndonga aweh dono menika mboten tujuanipun supados wong ngerti, nanging tanda kutip sesideman. Menika penting awit menapa jenenge nek awake dhewe ning jero kamar dhewe kuwi sembayang apa ora ya ora ngerti wong liya, awake dhewe poso apa ora ya ora ngerti. Kula menika Rebo Awu ning jero kamar, wong liya ora do ngerti nek aku ning jero kamar mbok menawa ya udah tudut wae. Padahal ning jaba ngakune pantang rokok. Ning jero kamar ngemil. Padahal ning jaba ngakune poso. Nah menika dados tantangan. Gusti Yesus ngersakake awake dhewe anggenipun poso, ndonga lan aweh dono. Menika mboten dipamerki ning kanthi sesideman. Supados menapa awake dhewe jujur. Awake dhewe jujur ana ing ngarsaning Allah. Aku ki poso tenan apa ora? Aku ki sembayang tenan apa ora? Allah sing pirsa. Aku li aweh dono kuwi nganggo pamrih apa tulus ikhlas? Allah sing pirsa. Nah, mugi-mugi Bapak Ibu lan para kadang kinasih kanthi semangat pamartobat ingkang estu, monggo kita melebet ing mangsa Prapaskah menika kanthi penuh pengajeng-ajeng lan panyuwunan. Supados pamartobat kula panjenengan estu ndayani kathah tiyang ing mangsa pandemi menika nembe ngalami kasangsaran lan kasisahan. Mugi-mugi kanthi pangupadi kula panjenengan kanthi poso, ndonga, aweh dono, awake dhewe bisa mbiyantu sederek-sederek kita menika lumantar aksi puasa pembangunan. Mugi-mugi kanthi kula panjenengan poso sing tenanan, sesirik sing tenanan, sembayang lan aweh dono, estu minimal kota APP-ne isine akeh. Mergane apa? Awake dhewe poso kuwi berarti mangane mung sepisan. Jatahe mangan ping pindho diduwitke dilebokke neng kota APP. Le sesirik biasane awake dhewe udut nonton TV nganggo pulsa, nganggo internet, nganggo uyah lan maneka warni bentuk sesirik sanesipun. Awake dhewe siriki lajeng sing disesirik menika wau diduwitke dilebokke neng kotak APP. Umpamane yen kula menika udut sedina 8 lencer, yen tak siriki berarti 8 lencer ping 1000.
8000 tak lebokke ning kotak APP. Nah menika poso sing tenanan, sesirek sing tenanan, lan kula panjenengan tindakaken kanthi jujur. Sakbare poso lan sesirek, terus awake dhewe cemplungake ning kotak APP. Ora usah dindende, ora usah ditunda-tunda. Sok mben nek wis arep diklumpukke ning paroki. Terus dileboni 10.000, dileboni 50.000, digunggung. Nek ngono kuwi dadi kebiasaan, awake dhewe ora bakal jenenge poso tenanan, sesirik tenanan. Tur awake dhewe yo angel jujur. Pinujiyo Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.